Pan Juruk Ina koreonya ya. Begadah. Okay. Asik spesial Mas Manten, Mbak Manten, Pak Besan dan tuan rumah. Oh.
kowe tok ya. Ngersake opo awu sarwa asik yo kompak tok yo neng taman juru taman indah kutha Solo papan kreasi muda lan muti sing tuwa tuwa welinge aja nganti lali kowe goyang neng kene ngantene lanange sing ngrasani.